Batara Sopono pawangan bocah kang baguse kaya mangke iki sapa lagi sapa pawongan bocah kang ganteng ora umum iki sapa menika yugane Betari Endrawati patutan Janaka den Janaka anake Betari Endrawati kasihan dawuh dalem Mbok Sri ana pengantin repeki ana ing negara Panjang Gripik kene bocah bagus kasihan dawuh dalem nyunatipun samudra pangaksa panjenengan kang aran oncat saking negari Ngamarta iya kapala nyotaku sing oncat saka negara Ngamarta yaiku Mustika Mirta kang oncat kang arani Dewi Sri lawan kakang Sedono kang oncat saka negara Ngamarta dewane rezeki lawan sandang lan pangan kasinggihan dawuh dalem kula aturi panjenengan ingkang maih putra menika paring asma Prabu Kesuma kula aturi panjenengan kundur dhateng negari Ngamarta para Pandhawa menika samiya bingung kekirangan sandang kekirangan pangan wonten ing kawula negari Ngamarta mila Kanjeng Dewi Sri kula aturi kundur dhateng Praja Ngamarta lenggahi wonten ing musikaning Retna ngayomaken gampilaken pados sandang kelawan pangan wonten ing Praja Ngamarta Kanjeng Dewi Sri kelawan Kanjeng Dewa Sedana yo aku gelem bali ning iki dina Pandhawa kudu gedhekno rasa syukur marang Gusti Kang Akarya Jagat Sumawana Pandhawa kudu ngelingi tilasing para leluhur kang ana ing negara Ngamarta aja nganti nglalekno apa sing dadi pakaryane ana ing jagat raya Prabu Kesuma yo aku gelem bali menyang negara Ngamarta yen Pandhawa ngendhekno rasa syukur apa sing dikandakno Mbok Sri iki mang Prabu Kesuma nuwun kasinggihan dawuh dalem mengke kula aturaken dhateng para Pandhawa bilih mekaten monggo kula boyong dhateng Praja Ngamarta ora usah gage kok boyong bali dhisik menyang negara Ngamarta aku lawan kakang Sedono bakal bali menyang negara Ngamarta yen ana udan remis-remis persasat Dewi Sri kelawan Dewa Sedana dewaning rezeki kelawan dewane sandang pangan bali menyang negara Ngamarta bilih kados mekaten Kanjeng Dewi Sri kula aturi panjenengan enggal kundur dhateng negari Ngamarta kula nyuwun pamit kula badhe matur dhateng para Pandhawa hati-hati aku bakal bali Aku Prabu Kesuma, Prabu Kesuma. Iki sapa? Aku Putra Nalendra
putra ratu ing negara Panjang Gribek kene. Sedya kekarepanmu nganti mlebana ing negara Panjang Gribek. Iki dina tak boyong kananing Dewi Sri kundur marang negara Ngamarta nentrena ing negara Ngamarta supaya wong Ngamarta gampang anggoning golek sandang kelawan pangan. Dalah parat Prabu Kesuma, sliramu iki sapa? Aku Nila Tatsaka, anaking Prabu Merak Kesimpan ana ing negara Panjang Gribek ini. Iki dina sumingkira bakal bali menyang negara Ngamarta. Kowe dalah gak gampang kaya mangkono. Martenono iki dina Dewi Sri kudu dadi bojone Nila Tatsaka. Yen ora iso nuruti nafsune Nila Tatsaka, wah kon sing bakal mati, kon sing ndadekno Dewi Sri minggat saka negara Panjang Gribek ini. Tak niati tak kajati wani kelawan aku. Oh ya wani mungsuh Prabu Kesuma. Tatsaka anyung putraning Sang Prabu Merak Kesimpan enggaling cinarita grising wong kang pinuju agondo sanalika Sang Nila Tatsaka wujud kinarya wonten riku nadhi kridaning Prabu Kesuma awujud sawer sak lumbung Bandung Agung. Putra Paduka kasih ingkang wewarep Nila Tatsaka menika sampun seda marga layu wonten ing Panjang Gribek mriki lho mungsuh sapa mijil saking negari Ngamarta putranipun Raden Janaka Prabu Kesuma lho sabar lumlebu ana ing Panjang Gribek kene wonten sesuk boyong kananing Dewi Sri lawan Dewa Sedana kundur dhateng negari Ngamarta lho nek iki dina anakku mati aku wis ikhlas ning mbok Sriyan digawa balik menyang negara Ngamarta lakon ngamuk ana Ngamarta
Kasinggihan dawuh dalem Kanjeng Prabakusuma anakku nuwun kasinggihan dawuh dalem Kanjeng Werkudara kaya apa nggih apa wis isok mboyong kananing mustikane retna kang oncang saka negara Ngamarta kasinggihan sampun saged mboyong kananing Dewi Sri Sumawana Dewa Sedana terus matur Dewi Sri maturipun Dewi Sri bilih wonten udan rimis-rimis menika balinipun utawi kunduripun wonten ing praja Ngamarta ngayomaken nentremaken ndampilaken kawula ing negari Ngamarta anggene pados sandang pangan Sumawana mados wonten ing rejeki negari Ngamarta Kanjeng. Oh iya apa ora ana maneh sing dadi ature Dewi Sri wonten Kanjeng para Pandhawa pinisepo Pandhawa menika dipun utus nglampahi syukur ingkang ageng Sumawana ngrambut nopi ingkang dados tilasipun para leluhur ingkang sampun ngruwiyini kita kula kelawan paduka gesang wonten ing gumlaring jagat raya syukur yen kaya mangkono Bratasena aja ana marang krungu ya baline Dewi Sri kelawan Dewa Sedana dewaning rejeki kelawan sandang pangan yen ana udan rimis-rimis kaya mangkono tak astana dawuhmu ning dinten samangke wonten boten tramine Prabu Merak Kesimpar mijil saking negari Panjang Gripik kawontenane Dewi Sri kula boyong dhateng negari Ngamarta Bratasena tanding ana Sopo penangga Pandhawa Bratasena negara Ngamarta kon sapa tambur dening aku ya aku Ratu Panjang Gripik Prabu Merak Kesimpar iki kira tak jaluk Dewi Sri iki kelakon tak sundep dadamu brodol ususmu Allah ananing Sang Bratasena Pandhawa lumayuda kelawan Prabu Panjang Gripik Merak Kesimpar enggaling cinarita glingsing ingkang pinuju kandha kananing Sang Prabu Merak Kesimpar ing kenging dayaning Bratasena wigar kananing wujud kayu garu ayo perang karo Prabu Panjang Gripik Kaparanaka iki dina dadi kayu garu kanggo ngusir omong kang ana ing negara Ngamarta Kaparanaka
Jitheng Karabu Kyai Pertanda Dewi Sri wis bali lungguh ana ing negara Ngamarta. Pertanda baline sandang kelawan tangan baline rejeki ana ing negara Ngamarta ya Bratasena yen kaya mangunung yen ana udan riwis-riwis. Pertanda baline Dewi Sri kelawan Dewa Sedana dewani rejeki kelawan dewani sandang pangan ana ing negara Ngamarta. Yen kaya mangkono ayo dianakno pesta raja Mina Bratasena. Islam kabeh lemo oh yo pamroetan dina kula yang harga nonton denganing wetan sampuraipun nggih kula gelar kandha wonten ing sedalu kula wetu kula gelar lampahan Sri Boyong baline rejeki wonten ing negari Ngamarta baline sandang lawan tangan wonten ing negari Ngamarta pertanda negari Ngamarta sampun ayu peteng sumrambau dhumateng dusun Jutrejo Pajejer dadosa dusun ingkang gemah Trimana Jinawi Kerta Tentrem Yuga Raharja sumrambau dhumateng warga masyarakat dusun Jutrejo dan paringi seger warasan dan paringi tambahi keselamatan tambahi rezeki kapilangan pados sandang lawan pangan dan paringi selamat dunya temekaning akhir astuhe warga masyarakat ing dusun Jutrejo pertanda wonten tirta mandang-mandang saking swargane Allah Ta'ala kantos blabaraken rezeki wonten ing dusun Jutrejo saknalika sining senar kaki danyang nyai danyang ingkang mengku dusun Jutrejo Blasayit sining sinan geter lawan mater selamat sing nanggap selamat sing ditanggap kancem kayon pindho maripurna purnaning panutup